Sapetane kang saya menika boten sakinginipun pundak dumugi sirah ora gelem mungsuh nggih ora gelem mungsuh ora tukaran nggih sing baku menika mahi bagya wontenipun pagengan so ingkang dipun segaraken wonten ing desa Jajar Gumrikah menika nggih monggo cek deren monggo terserah sing kok pilih sing baku boten obat sirah menika bebas ya menika seni menika dipun atur ingkang sae-saenipun saengga ingkang mirsani menika saged marem ingkang nggitakaken tiban menika saged bungah menika sipatipun padha sami nggih yang hibur supaya terhibur ngoten nggih monggo dipun lanjut ingkang sae-saenipun. Cocok sekali panjenengan. Alhamdulillah. Mulai awal ngantos sak mriki mari rumput pinter-pinter ingkang barengan setunggal kemawon. Saraya sampun dono sampun kos pilih aturanipun timbang sepeda boten kena barengan boten ingkang petang pilihipun ingkang bakal dipun saged menika tansih budal ngantos munggah saking Bandung piyambak menika kados saking Bandung ing wonten rawuh saking monggo sampun pesan sakit dipun jagi sesarengan apre wontenipun pesenatiban wonten ing desa Jajar menika mangkin wonten perkawis ingkang boten dipun isinaken nggih boten perkawis ingkang nyuwakaken baik saking pemain saking para rawuh sedaya menika sipatipun monggo sami dipun jagi kelestaranipun Oke,
saking jayane awak dipun sampeyan menika leret boten akeh tegene rasa ya tegene weteng tegene dosa ayo mari ya
rasa tidak ada masalah terkecuali orang rasa lek mboten miturut aturan niku ada masalah begitu nggih sampun jelas monggo dipun sing penting alon-alon ini aja barengan kenyataane pun kegono sita orang akan ujung menika tandhanipun nek mboten barengan nggih jelas gamblang cetol lho nggih monggo dilanjut Up, everybody. Up, ucapakan ngoten nggih. Nek poso sing lemes nek ngene iki angel. Alon-alon. Woi, baik. Sing penting ora minggir. Aja minggir. Sabetan saya. Nek kadang ambis ini dodo, nek mikir sing lunga nggih moh. Kadang ambis ini tidak dodo. Depan paringi pikir sing lenggang. Yo ora bisa. Monggo lanjut. Sah. Nah, oh, bener. Hai. Siap. Lunyu nggih masa kemis lunyu. Sing penting hati-hati, nek tiba sadar teman sahabat ampun atas dipun. Tata sing rapi. Nek rapi, mereka dipun ulung akan dicul nggih. Monggo. Monggo sampeyan pilih. Sing baku ora barengan. Nek barengan eman-eman banget panjenengan dipun ini kali pagi. Iya, ada nggih. Wis to. Apa kalau sono nggih alhamdulillah boten ate tekan ya barengan nggih. Pripun monggo. Nggih tetesan sing nabuhi luwe. Nggih monggo kita kata. Ingkang kondur monggo, ingkang kondur monggo, ingkang dari kondur monggo dipun lanjut. Monggo nggih. Suwun suwun nggih. Daya mawon pun suwun. Awet lebat pun pangapunten. Tahu putune bakal iki langsung wonten tempat tapi koyo ngapunten kadang-kadang dipun. Sami-sami nggih. Nggih, pun ngangkas apa kapan-kapan dipan jajar wonten dina Rabu. Nggih. Sebagian mundur dipun dongaken muga-muga selamat terus kemarin dalipun jaga-jaga ingkang dari mundur tasih melestariaken dipan sumangga dipun persilakan nggih. Ya. Bila mboten disabet.
sabet. Tengah mawon Mas nggih. Nengah ke mawon.